wajib gawe pangeran salat dadi cagaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwe sampurna yen berjamaah yuk magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga apa guyu seneng ranto guyu tok senengamu. Lah dek ora piye melok seneng ngono lho ketoprak tabuhane pepeling. Kaya lagu kadruh ae. Lho, ora masalah. Mas ngene lho, jenenge seniman ketoprak. Kesenian ketoprak iki luwes. Mbok nggo kadruh selawatan ya iso. Mbok nggo dangdutan ya kepenak. Campur sari tayuban lah sangsaya gayeng. Ngono. Ngene iki aku jane seneng, Mas. Perkara apa? Seneng munggo napa? Ngene lho, Mas. Piye? Iki iso kumpul gong uri-uri budaya Jawa iki seneng. Ya, kok ora piye kena nggo tamba kangen. Aku kan suwe Mas ora kumpul gong. Suwe ya. Cah ora ketang sak kelimah tembungmu ketoke kok ora kepenak blas tak rungono piye? Kok ora penak piye? Lho kowe colar pejadat ibaratnya ya wis kumpul gong adek. Iki rak ngertimu to, Mas. Iya, Mas, lho iki gak ngerti apa piye. Lah napa, Dik? Aku iki wis udakara sekitar 3 tahun menawa, Mas. 3 tahun lagi iki kumpul. Iya, kumpul gong nang melane aku seneng kena tanggo tombo kangen. Lah aku 3 tahun nggone Arab Saudi iki wis gak tau mulih belas. Cangkepan bosok. Arab Saudi, Arab Saudi. Sing bar kokono aku apa kowe? Kowe. Lah ya ora usah ngayal. Oh iya. Kowe iku nek ora kokono nek dikandani gugu. Wong aku sing bar kokono kok. Iya, ndekne bar kokono mulai terus kena penyakit asam aurat. Asam urat, asam aurat. Asam urat ning kene nek wong Arab kono kan asam aurat. Oh, ngono ya. Aku ning gone Mekah Sadinah iki Sadinah gak mertua ambe. Lah ya rono karo maratuwaku jenenge Sadinah, ngono lho karo Saidi. Kono ki Madinah kok ya Sadinah iki lho. Ning kono iki 3 tahun Mas aku, Mas. Lah kono lah apa kowe? Ngemis. Sing apik gene nek ditakoni. Lah kowe ya leh mutakoki ketone ngece kok ning kono lah apa ya nyambut gawe, Mas. Lah jenenge wong urung ngerti kan ya lumrah nek takok. Acara ning kono mbah umroh mbah apa wong ning Arab. Kok umroh barang kowe iki nyambut gawe Mas Modot, Mas Kemot. Nyambut gawe ning kono 3 tahun. Nyambut gawe apa, Dik? Dodolan, Mas. Alah dodolan. Pebisnis. Iya, syukur alhamdulillah. Jenenge menungsa urip. Iya. Diweni pancandriya jangkep iki ya digunakno ngono. Wajib usaha. Iya. Wong menungsa urip wajibe iki mung usaha. Perkara kasil lan ora kuwi gumantung panguwasane Gusti ora ana liya mung Allah Subhanahu wa taala. Iya bener. Lho, wong ki anut buntut. Ngono. Sing penting ke usaha ya to. Iya. Dene kok kasiran ora dipasarno karo Gusti Allah Subhanahu wa. Ngono. Nggih. Kumang lho Gusti Allah Subhanahu wa. Lah, tak suwek-suwek lambemu kowe engko. Kok cangkem memang lho kok cangkem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono
ngono. Kayak wong sereten. Jebule. Piye-piye. Dot. Iya. Mat dodolane kono jeblok wangel ra Ram. Mosok. Walah lho tenan. Lho wis tenan wis kok. Ya Kuwi lho. lumrah ance bahasane rung mudeng. Lah, dodol nganggo cara kono iki angel. Lho upama kowe dodol ning kono mbok mbok ra lho tenan iki. Aku ora kok umuk. Ate ra iso kenapa ya dodol nek ra iso ya. Lah piye nek wong ancene bahasane beda kok. Saiki jajal. Tak kok. Upama kowe, Iya. upama kok dodol minuman misale. Iya. Kowe dodol ning gone Arab kono. Lah mun awakno daganganmu piye? Ya tawa ya biasa carane. Piye jajal? Monggo-monggo Bapak Ibu ing badhe ngersakaken minuman lho. Oh jenenge dodol sak. Nganti basa cocotmu ora payu. Lah kok gak payu? Lho, saiki lehmu dodol ning ndi? Nang Arab. Lehmu tawa nganggo basa apa? Basa Jawa. Wong kono mudeng. Mudeng. Lek mbok tawani ya wong kono ya mung ngowah-ngowah kaya kethek ketulup. Lah piye carane piye Ya carane? kudu nganggo basa kono, nganggo cara kono iki sing alus. Lah kowe piye carane nek tawa? Upamane Heeh. kok dodol minuman. Iya iya. Wis dibuka kok kardus. Iya. Inuman wis didasarno. Dasarno. Ana wong liwat langsung ditawani nganggo cara kono. Ya nganggo basa kono. Ya iso no, Mas. Ora piye iki dasare tak rungokne, Dik. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya bismillah kudu piye. Nah. Wajib. Oh, ngono arep nglakoni apa wae iki aja lali nyebut marang asmane Gusti. Ya bener yo, Dik, bener. Terus dagangan didasarno, ditokno wong liwat langsung ditawani nganggo cara kono. Iya jajal piye? Bismillahirrahmanirrahim. Iya iya. Coca-Cola Fanta Sprite Lah iki lan sirup limun. Ngene kowe wong langsung do teko gembruduk marani aku. do tuku. Ya. Lah apa? Ngempuki aku. Jenenge mudeng do tuku ngenyek mending. Ora Ngenyek mesti ngenyek. Ngenyek, Dek. Kowe marai yo ngono. Coca-Cola Sprite. Ate nganggo D. Cara kono, Mas, cara kono. Cara kono kan yo sinau basa Arab. Ah, Jadi jenenge minuman lah mereke kan ana khol-kholake. Nah, iku ngerti. Apa? Khol-kholak. Huruf khol-kholak. Wah, bapem teko kene. Wah, ambumu gedebok tok. Dasare negara Arab iki panas ra karuan. Iya, Mas. Wong ketelak iki mesti. Lah, ngono lho, Mas. Saya meneh iki adaptasi ning gone negarane wong iki angel. Iya iya bener. Beda ning gone negarane awake dhewe ana musim kemarau, ada musim hujan ya to. Ning kono iki wah, panase kliwat. Kadang wong sok kala mangsane kena lara to. Ngono ki yo tak sambi dodol obat, Mas. Wah kok canggih ya kowe. Lho kowe kok yo ngerti wae. Lho iya no, Mas. Dodol obat. Dodol obat. Ya Setiap peluang kan digunakno. iya ya Nah, bener. ngono. Dodol obat barang. Ya iya no. Apa ae obate sing Walah awakno. sembarang dengah Mas wong jenenge wong iki kadang kena lara rak ya to. Iya. Ku dodol obat lah ku nawakno obat yo nganggo cara kono. Ya jajal piye? Iya. Nek awakno piye, Dik? Bismillahirrahmanirrahim. Mbok dasarno. Terus tak tawakno. Iya. Innina fasin wal potrak sina potrak lan mik sagrib. Telek. Ono nek ming sakrit. Budreksin. Lah mereke ngono dibasakno piye wong. Saiki bodreksin, bodrek misagrib ki obat apa? Obat. Lah iya kok kowe ngeyel. Lho Wong sing ngono. dodol kono. Lah iya lho ngono iku lho, dolalah ya tenan. Ana sing mudeng, ana sing tuku. Atik sing tuku kowe ngerti dhewe wong arep wayu-wayu. Wong Arab sing irunge mancung-mancung. iya irunge dawa-dawa ayu-ayu. Ngono iku ana sing tuku langsung tak lore nganggo cara kono kok. Lem loroi piye? Wala sing tuku semok. Belegug. Gembrot ngono. Lah apa gembrot dek. Tampemu. Ya wis gak apa-apa pancen nggo golek dhuwit. Iya. Jene wong jaman saiki. Iya. Angil neh.
wis tak penyet muni neh lho kok ya mati. Trae kowe iki mbah penyakit mbah piye kok. Menawa barang sing tak gawa nek do mati dhewe-dhewe gene ya. Mulane to. Barangku dhewe gawan lahir ya melok mati. Ngene lho Dot mulane to. Nyapa? Kaya awake dhewe saya meneh kaya kowe iki sebagai seniman. Ngono. Sok kala mangsane perjalanan adoh melek mangan gak terjamin. Tak iya to mergo karipan. Mergo kari. Lah iki apa iki jenenge kesehatane wajib mbok jaga. Ngono ya Mas ya. Mulane mangan sak mangan iki kudu sing ati-ati. Saya meneh kowe nek pentas terus sing mbok dol swara. Gak entuk cerabak. Ora kena mangan sembarangan ora kena. Aja pisan-pisan kowe mangan sing kira-kira mambu lenga iku ora apik kanggo kesehatan. Gak entuk ya. Gak kena. Gak entuk mangan sing mambu lenga. Sing mambu lenga. Kaya to. Kaya to. Matek neh kok. Wong ancen ya mati. Ha iya. Ora kena mangan sing mambu lenga. Contone kompor, uplik, jeligen, Pertamina. nesu-nesu. Tak guwecek. Kowe kudu kandhani kok. Tegese sing mambu lenga iki panganan sing digoreng. Lah ngono lho. Gak Gak kena ya. Kudune. Kudune mangan sing adem-ademan utawa anyep-anyepan. Contone. Pita suara ben awet, mangano sing adem lan sing anyep. Gorokan ben melu adem. Ketokan gedebok, ya. Tokan gedebok. Kocan, Peceren. Kokopen. Warah-warah dirungokno tenan-tenan. Aku iki tahap belajar. Iya. Aja mbok blondrok-blondrokno. Kabeh do ugal-ugalan. Oh, waduh, iya. Sinau ngene iki mang lho kaya yoga. Piye? Tabuhane pepeling, ngeling awak dhewe gen padha eling bab perkara kewajibane. Menungso urip iki didhawuhi karo pangeran duwe kewajiban. Iya. Salat sembayang ana tembungane. Piye? Amyang gula Jawa kasur babut gawean pabrik. Salat sembayang lakonana dene mbadut nggo golek dhuwit. Ngono. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Piye iki, Mang? Piye iki, Mang? Apa? Sing mbok urip mbok ucapno iki Mang apa? Mbok kon baleni. Iya lah. Alah ya lali ya. Iki piye kok lali? Lah iki mang ora mlebu dhewe. Sik kok lali. Mau tegese piye? Kowe iso ngucapno kudu iso ngartekno. Alah kok iso ngono barang kuwi. Lho iya no. Iki mang ora jarak kok. Alah ora iso. Kowe wis wani buka kudu iso nggulung. Ah, Aku biasa buka tok kok hubung laler ya ben. lho iki piye? Totok. Jlentreh. Nah, iso no. Ben cetok piyayi kene ben ngerti. Nah, piye? Mati terus. Iki mang aku mang muni piye ora jarak nek ngene iki mang. Ora pokoke kowe kudu eling. Ayo piye mau? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya, tegese. Lan ingsun Allah ora nyipta jin kelawan menungso mung kejaba kanggo ngibadah. Ora nyono ora ngira ya. Kowe meneng-meneng utekem kok mletik. Mletik engko klumpukno nggo sapu. Lambemu. Nek ngono kowe ya kulino salat ya Mas. Nek ora gene aku nek salat iku kewajiban kok mbok tak lakoni terus. Barang ngerti tembunge iki sithik-sithik kok seneng dalil. Kandhani Ya kok. percaya. Ambak-ambak ngene. Kulino salat. Wah, aku nek nang omah ngene iki 3 sasi gak tau turun omah, turune masjid terus. Ya syukur alhamdulillah nek ngono dadi marbot masjid. Oh gak, Lho, lah kok terus masjid? tundung bojoku kon minggat gak di omah lek aku Turu masjid iki gara-garane Ditundung. ditundung. Lah nek kowe kulino salat ngono kae wong jenenge aku ora tau ya, Dot. Aku tak takon. takok nek iso tak jawab. Ana pitakonan kudu ana wangsulan. Iya. Kowe nek takok karo aku bab ngene iku aja sing gampang-gampang sing pol angel aku iso jawab. Lah wong aku takok sing gampang iki ngertiku ya melagi sing gampang iki kok, Dot. Aku mbok kon ngitung lintang ning dhuwur langit iku iso kok. Cangkemmu. Diomongi ora percaya. Aja Aja kementus. nek takok takonane wong urip wae. Iya jajal, Dik. Takono, Dik. Takok. Wong salate madhep ning ndi, Mas? Ngulon. Ngulon lho berarti nek ngono ngapusi wong kene iki cetha iki jelas. Lha apa? Kandhane kulino salat. Iya. Pinter dalil lho jebule ditakoni wong salat madhep ning ndi kok madhep ngulon. Berarti kira tau salat. Salat
Ndek bodho aku ya salat nek. Kowe nek omong sing apik lho, kena tuntunan lho kowe iki. Heeh. Kowe iso dalil nek gak iso ngerti jawane sing artine piye kok salat kok madhep ngulon iki piye? Anjene umume tanggaku do ngadep ngulon aku ndra melok. Lah nyatane buntung Ada orang ngadep ngulon iku. Mas. Salat iki ora madhep ngulon, Mas. Lah terus. Salat iki madhep kiblat. Lah iya. Ora kok madhep ngulon, madhep kiblat. Lah anjene kiblate ngulon nek. Ya ora iso tetep madhep kiblat. Ada iso. Lah saiki contone niate, upamane kowe kok sore mau maghrib, maghrib, iya. mesti niate Bismillahirrahmanirrahim usolli fardhul maghribi salah sarokaatin mustaqbilal kiblati. Berarti salat iki madhep kiblat. Ora ana kok usolli fardhul maghribi salah sarokaatin mustaqbilal nguloni. Wong edan nek. Ya bener to. Iya. Madhep kiblat. Madhep kiblat berarti dekne ya dunung tenan Ya ya. dunung Lah meneng-meneng iki pakar iya. Kowe sak urunge salat ngene ku ya wudu. Loh, Mas, nek arep salat iki wajibe kudune wudu. Wong salat tanpa wudu ora sah. Nggone salat yo kudu wudu. Lah jare ana sing batalno wudu barang ngono kae apa ae? Akeh, Mas. Sepisan. Pisan. Lanang karo wadon senggolan sing kuwi dudu muhrime batal. Batal. Ping pindho. Pipis. Masa pipis iki klebu ngetokno hadas, masa hadas cilik kuwi yo batalno wudu. Ping telu. Ngentut kuwi yo batal. Ngentut yo batal. Batal, wajibe kudu wudu meneh. Wudu. Lah sing diwundoni. Lho, ya biasa to jenenge wong wudu iki sing lumrah sing umum ya tangan, kemu, rai, bathuk, sikil, lan yo liyane kuwi. Atik ngono le, Mas. Lho, lah piye? Sing batalno jare ngentut sing mbok wundoni dik rai dik gak bokongem. Ki piye? Sing batalno jare ngentut kowe liwat rai piye? Ya bacok cangkemmu bosak nek. Lha apa? Suwe-suwe takonmu mulak kaya entut kok. Mongko sing ngentut iki kene. Lah iya. Lah sing diundoni kok tangan kok rai kok ora sing ngentut. Lah iya. Ora mbok guyangi bokong. Sik rene. Tak urus sik Mat. Apa? Ya tak jawab. Takonmu mesti tak wangsuli. Tak jawab Mas Dok kuwatir. Ning sadurunge pitarku tak jawab aku tak takok. Kowe suwene urip ning donya ya tau kena lara? Tahu. Ngaku wae. Tahu wong urip nek gak lara gene ana waras mesti ana larane. Contone sirah ngelu. Dodo ampek. Weteng senep. Meripat lara. Mripatmu tau lara? Tahu. Ya tau mbok preksakno. Ya tak preksakno. Ya disuntik barang. Ya disuntik bentang mari. Lah kira-kira nek sing lara mripatmu iki sing disuntik apamu? Bokong. Lho kok ora matamu? Lah iya ya kena nah. Lah kok ora matamu sing dicoblos dom? Ya padha karo kuwi sing ngentut kene iki sing dundone ya panggah rai tangan sikil ora ana pas sing ngentut bokonge oleh undu kok nawai tu undu kira fengil kadase ora enek. Cangkemmu. Mulane adik, mulane. Hambak pinter wong ngeyel ora kaya kowe kok. Kowe iki jago ngeyel asline. Lah aku wong lempeng galeng kok mbok arani jago ngeyel. Nyatane kok ana pitakonan dijawab kaya ngono kowe njembok bantah ae. Lah aku kan gak mudeng. Ngene lho Mas. Ben paham. Senajan Arab mbok garap. Iya. Ning Jawa kudu mbok gawa, adat ya kudu mbok rumat. Ngono ya. Dadi iki upama wong mlaku iki iso bareng-bareng. Mulane Mas, aku arep piye wae iki welinge wong tuwa mbiyen iki seh tak gugu nganti saiki. Ning ngendi papan panggonanmu sepisan salah tingkah, kowe iki anggere salah tingkahmu apik ya dadolan becike siji. Nomor loro, nguyuh sak nguyuh iki kudu sing ati-ati. Saya meneh manggonmu ning sor gedang. Ya bener Dik. Lho tenan Mas kowe kudu hati-hati. Welinge mbahku mbiyen Mas Kemon. Piye? Kowe aja nganti pisan-pisan nguyuh madhep ngetan. Kuwi ora kena. Gak entuk ya. Mesti kan filosofine. Lho tenan mulane aku selawase urip ora tau nguyuh madhep ngetan blas gak tau tak eling-eling. Tenan po. Tenan, Dot. Sebabe nguyuh gak oleh ngadep Gak ngetan. mulane aku gak tau nguyuh madhep ngetan. Balik ngomong. Balik ngomong. Lah kowe roh piye? Ngandani wong tarik-tarik. Iya. Lah kowe mang tak inceng tak ingetno nek nguyuh ngadep ngetan. Lho, sing ngomong sapa? Lah iku mang ngantir langkung gejejer ngadep ngetan iku mas sapa gak kowe? Oh, berarti ya mripatmu sing kurang ngawas. Lah apa mripatku? Aku ketoke madhep ngetan ning tak engklengno ngalor kok.
Sing mbok engklengno iku apane? Ora tak dono. Kena diongkek. Mbok anggap pralon apa piye? Lanjutno dak apik rong dino rak protol kowe. Iki diterusno ngaji nganti subuh ngajaban wis alhamdulillah Mas ya. Iya. Puji syukur ana ngarsa dalem Allah taala hajate pipun Bapak Sukesno. Pinaringan slamet rahayu widodane ing sambikala ora ana langan sawiji apa. Amin amin. Hajate iki anu ya Mas, ngrowo nganten. Ngrowo seneng-seneng nek mantene wis ijab pinganane, wis dijab Wis ijaban iki mulane tasakuran. iki kaya nganten lanang, nganten wadon. Iki wis sah anggone bebrayan agung. Wah, wis sah kaya wis tau dadi nganten ae. Nek gak tau kene. Ya tetep tau wis Tau ya. Ya tau Kowe tau ndek bojo berarti? Ya tuwe. Ya syukur-syukur. Bojom ya wong. Ora kethek. Wong aku menungso, aku wong ya bojoku ya wong. Lho ngene lho Mas teges iki wong iki berarti wis dewasa. Engko nek bocah iki jek rada cilik lho ditakoni ngono kena nesu lho. Apa nek jaman saiki aturane nek urung 17 ke atas ora oleh nikah gak berarti kena. wis wong. Wis Takokem ya ngono. Wong tua mbok takoki ngono. Biyen bojom ya wedok. Ora Dek, banci. Lah dalah. Wong takok lho nesu. Dagelane wis tuwek nek nesunan ra suwe stroke mati mesti. Lah iya. Takok. Maksudku iki wedok iki wis tatarane dewasa apa ora wis pantes jak omah-omah pura. Ya wis Lah nek isih bocah kan ya urung pantes kenging malah kena pasal undang-undang. Wis umur 20. Berarti wedok. Ya urip. Sing apik lan takok, mosok aku ngrabeni batang ngomongam. Lho Ngrabeni teges mayit. Lho ngene lho Mas teges iki wis urip pikirane siap omah-omah ngono lho. Lho takoni ngono kok nesu lho. Iya ya wis siap urip pikirane wis wani omah-omah kok. Jenenge adat Jawa ya Mas modot. Ning kono ning kene iki padha jenenge adat Jawa, tradisi Jawa iki mesti digawa wong mergo kuwi kelebu tinggalan nenek moyang. Ya perlu dilestarekno. Ngono ya nek ngono mbiyen nek ditemokno barang. Ya mesti lah. Ning Sortarup Gak nendi? nang Puruan Letong. Iya encen kowe garangan kok. Omonganmu to. Nemokno ya nang Sortarup. Lah sebabe apa kok ditemokno sing ning Sortarup iki mesti ana tegese. Ya ana filosofine ana tegese. Anane manten ditemokno nang Sortarup iki menghormati cikal bakale mbiyen sing arane Joko Tarup sing manggone nang ngene Tawang Harjo. Klebu leluhure dhewe. Lah ngono perlu mbok kandakno ben ngerti tegese ben ora ampiak awur-awur ngono lho Mas. Wong iki kan ya wong bocah nom-nom guri-guri mok tinut tok biyen lakune ngene dano. Ya. Jadi menghormati apa jadi perjuangane jenenge Joko Tarup. Ngono Sing mulane saiki nek nemokno ning Sortarup. Ya nganti saiki dilestarekno. Terus nganten kae nek wis ning Sortarup diijiki nganggo kembang setaman. Iya lah wong adat Jawa. Kowe biyen ya diijiki nganggo kembang setaman. Gak nganggo kocan. Wong kok nesunan, wong ditakoki. Wong jenenge manten ya ngijik nganggo kembang setaman lah. Lah iya wong nyauri ngono ae kok ya nesu lho. Niku ya ana werdine ana. Ya ana. Tegese Anane mantan ketemu tuh dipijiki kembang setaman iku ben ilang sukertane. Ngono lho kembang setaman. Bar dipijiki nggo kembang setaman. iya. Niku biasane nganten wedok terus ndodok. Iya mesti ya. Nyembah. Gak Lah apa? ngentut. Atuh. Rak badeken kowe. Oh jenenge nyembah wong wedok nyembah wong lanang iki ora tegese terus kaya ratu ngono gak menghormati. Ngono lho menghormati arep piye-piye wong lanang kudu dihormati. Kodrate wong wedok iki menghormati wong lanang wis dadi garwane. ngono lah ngono aku ora paham Mas. Ngono lho. Dadi nyembah, ndodok nyembah, terus dituntun. Oh jenenge mara tuwa. Kowe mbiyen ya dituntun dideleh ning gone padi-padi. Oh gak ditok WC. Nganten kayak WC lah. Nek dituntun ya digono padi-padi. Ketoke pantes nek kowe ning gone WC. Kowe kan kaya sikat WC. Lambemu Dideleh ning gone padi-padi. dipeligano nang gone padi-padi ben disawang tombo teparo. Kae lho ngantene. Ketok rukune. Ya iya, wah sing lanang katon cemlorot, sing wedok katon merabot, sing nyawang cekot-cekot. Iya jeneng aku iki codot. Adat Jawa dikanggokno.
bar dideleh ning padi-padi. Iya. Biasane engko dukun nganten ning ketongi piring sego kuning nggo dulang-dulang. Iya, biyen mesti. kaya didulang sego kuning barang. Oh, gak. Didulang apa? Telek. Alah. Ya didulang sego kuning iku mertandakno ana artine. Artine? Dulang ki lho rasakno. Kayaku iki lho terus sing wedok ngrasa, "Iya Mas, menawa iki lho rasakno masak aku." Ngono. Lah ngene dadi aku ngerti paham. Dadi wong nek wis omah-omah iki ana bot kerepotane wong Ya, omah. kudu disangga wong loro. Mulane kaya manten iya, iki. iya. Nek menawa isih melek ben do krungu. Mulane saka kuwi ayo digawekno sak gending ben atine seneng. Ngono iya wis gampang. Iya wis nyantai jame jek enom Mas. Jare mang kon rada Talune kon rada sore. Lah rampunge nyantai. Lha nek perkara rampung ku gampang. begini. Wis dikandhani. Terus wis beredar nang ndi-ndi. Wis tenang ae sik aku tak iki bapake ngersake gending napa? Podang kuning. Alah. Dalem? Kalih napa? Bubuk asmara. Wah iya. Dadi golek manuk podang kuning lerene ning bubuk asmara. Ngono ae. Cocok. Iya wong pancen kareman, langenan. Lagi ngetren gending kuwi. Iya. Monggo, Cok. Podang kuning nek wis kesel leren nang gubuk asmara. Alah iya. Aku jane nek krungu lagu utawa gending perkara gubuk. Ya, Atiku loro. Lah ngapa? Aku isih eling karo mbek tanggaku gara-gara gubuke gak apik sampai saiki. Lah kok iso? Ceritane aku tukaran ambek tanggaku anaknya apa tak goconi apa tak jotosi. Aja ngono. Lah masalahe Masalahe gara-gara gubuk kudu dienggo ngaop. Ceritane rak gubuke gendenge do pecah. Iya. Ya toh bar karipan aku karo mbokku dikon benakno gendenge kon genti sak wayah-wayahne udan gen gak bocor. Iya bener. Jenenge anak ambek wong tua aku nggawa gendeng koma tak pasang. Sarene mripat karipan kangen angin silir-silir ning dhuwur gubuk aku dilalah keturu. Iya. Lah bareng ngono sriwing krungu suarane cah lanang mbek cah wedok do pacaran ning gubuk ku sing wedok nangis. Ada nangis sebabnya apa? Wah, ngene iki piye Mas aku saiki kadung telat telung sasi ngene iki piye mbek tangisan. Iya. Sing lanang nek jawab nek empreh. Lah piye? Wis dik asa dipikir jero sing penting pasrahno ning karo sing ning dhuwur. Lah aku gak melok dadeh dipasrahi aku ya moh Mongko sing nang dhuwur. medun jeluk mentik tak gawe tak mentik ndaske. Kandha pakane mulane pakane nesu mbek aku gak apik sampai saiki. Ya kowe sing keplek. Lha apa? Tegese dipasarno sing nang dhuwur iki dipasarno karo sing kuwasa, sing gawe urip. Aku gak iso gawe urip, aku dhewe nunut urip. Sing kuwasane jagat sak isine iku lho Gusti Allah. Gusti Allah gak melok ning dhuwur rek sing ning dhuwur aku dhewean bocah iki piye wong bento ngene tak omongi. Apa? Ngene. Mulane sun ana tembune pasrahno sing ning dhuwur, kok sing ning dhuwur kowe ora rumangsa melok gawe kok tanggung jawab. Kon tanggung jawab apa? Ngono ku sok sing wedok goleki demeni. Oleh ya. Ya carane ngono. Ngono iku Wong kok mulek, kowe iki diomongi kok mulek kaya entute mbokmu. Monggo. Yuk podang kuning bubuk asmara Cok dados. Kendange sik piye kendang jepong? Enggak. Iki ono. Ya wis tayuban wae. Wis jaiponge ringkesi Mas. Ya wis ya. Wis ringkesi jaiponge. Tayuban sing gayeng. Keluyuran anggolek sing
kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki bukae kebak crita wayah bengi nganti gagat rino yuk yuk katampen gubuk asmara minangkani pambudutan saking minun bapak tamu wis diaturi wis muga-muga iso dadi rena ing penggalih kena kanggo jambi saya sepisan meneh ya Mas Kemot Mas Modot aja lali nelake gung panuwun dumateng Bapa ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapak Sukisna Sukalawarga sing wis kersa nimbali sak kanca mustika Buddha saka tempuran Blora kinen nderek mangayu bagya nggone kagungan kersa wis muga-muga wae sak pungkure awake dhewe netepi wajib keluarga agung saking pinipun Bapak Sukisna sedaya pinaringan panjang yuswa seger waras tansah kebagian rezeki sing barokah saka ngersa dalem Allah taala muga-muga lumeber tumanduk sedaya dulur-dulur warga masyarakat Pakis sakukuban. Amin ya robbal Nah, mbok menawa ana kurangan lupute nggone awake dhewe ngaturi pasugatan jalan nyuwun gunging samudra pangaksama. Wis lek seneng-seneng dicukupi semene saiki mengo karo gawean. Mumpung urung kedumuk luput karo momongane dhewe Mas. Dono tepi wajib yo.
Ewadene kula katimbalan wonten ngersanipun panjenengan wonten kawigatosan menawa. Yayi kula tampa. Pancen aku nimbali marang kowe. Muga ana wigati kang bakal tak bakake marang kowe Yayi. Mbok menawi wonten kawigaten lan ndadosaken ruweting penggalih panjenengan. Monggo dipun wedharaken dhateng. Ing mangkinipun mbok menawi kula saged sabyantu dhateng kanggo napa. Yayi kula tampa. Saktenane anggonku nimbali marang kowe. Aku kepengin kok ladeni Yayi kula tampa. Cik. Aku tresno marang kowe Yayi kula tampa. Apa? Menapa mboten ketrucut tembung panjenengan bilih panjenengan nika tresnani dhateng kula. Yayi kula tampa. Ora. Kabeh mau tak tunggal. Aku kepengin dadi calon garwane. Kang Mbok Betari Nagagini. Kang mongko panjenengan nika sampun kagungan garwa. Garwanipun Guru Nagaraja. Aku ngerti Yayi. Upami ing mangkinipun kula kalih panjenengan sami andum katresnan. Menawi kadenangan Kuwi pikulan ora bakal raja ngerti. kados pundi. Ora Yayi. Saiki gumantung. Wis aku apa ora ngladeni marang aku. Menawi kersanipun Kang Mbok Betari Nagagini kados ngaten. Kula badhe ngimbangi Rasa Kresna panjenengan. Namun panjenengan menika nggadahi kapsila ingkang kados. Sinten kula tambah menika? Aku ngerti. Ora tak selaki. Kula tampa kuwi katresnanku. Katresnan panjenengan. Menapa panjenengan menika katalupan? Bilih ing wekdal sak mangke panjenengan menika sampun dados garwanipun Kang Mas Pikulun Nagaraja. Ora sadadak kok elingke. Aku ngerti yen aku wis beni garwa. Nanging tresnaku kanggo Yayi kula tampa. Mula aja kok bacutke Yayi. Kula menika minangka sembahan ana ing Malwapati ya Prabu Angling Dalu. Aranipun napa lamun kula menika paring pangimut dumateng panjenengan, Mbok? Ora sadadak kok ngetake Yayi. Angling Dalu. Wis cukup sakmene wae. Yen kowe isih bacutke, kowe wis wani nyedani karo bakal tak adulke bakal. Loh, Kanggo senajan to Prabu Nagagini adalah kabeh kita. Nek sadurunge kabajut tumindak bakal tak bujuk Kanggo Nagagini. Nagagini Yayi garwane pun kakang. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Nuwun pangapura Bapak Yayi Nagagini. Menika murid panjenengan. Yayi Angling Dalu. Yayi Prabu Angling Darma Giniya Nagagini. Piyambakipun sampun wonten gunjak dumateng kula Kang Mas. Yayi Prabu Angling Darma Gunjak Nagagini. Apa kena ndak ugemi wecamu Yayi Nagagini. Menika saestu Kang Mas.
ratelake coba. Aku kepengin ngerti petitmu. Belum. Tumulio bali ana ing Sabta Pratol. Tak prepekane Yai Prabu Anglingtar. Yai Prabu Anglingtar. Namun sedaya menika kula kagem puput minggah pun dumateng panjenengan Kang Mas Pikulun Nagara. Pidana menapa kula sagah nampi sedaya menika. Yai Prabu Anglingtar, Kados pundi Kang? jeneng kita aja kladuk ati kejroning penampi. Pancen jeneng kita tenaning ora luput. Sing luput garwa nulun Mbak Yumu Betari Nagagini. Yen kados mekaten panjenengan menika sampun mangertos kahanan ingkang nyata sepun. Yai Prabu, Kang Mas Pikulun sun kekudang jeneng kita dadi Ratu Gong Binatara. Sing ambek adil para marta iso ngreksa karahayaning Praja Malawapati. Yai Prabu, Yai Prabu Anglingtar, kados pundi Kang Mas? gedhe panarimaning ulun marang jeneng kita. Ruhanira Yai Prabu, ulun bakal paring bebungah marang jeneng kita. Jenengan badhe paring bebungah dumateng Anglingtar. Lajeng menapa wujudipun menika? Kudu wujud ning kemayan aji Malawa bumi. Kemayang laji Kang Mas Pikulun Nagara. Lamun tos sedaya menika panjenengan sampun ngersakake bilih ing mangkinipun kula badhe pikantuk bebungah saking panjenengan iki. Kula sagah nampi bebungah saking asta panjenengan menika. Lahir batin Dumus ler batin kula menika. jeneng kita nampa aji Malawa bumi. Yen pancen saguh tutke petete pun Kakang Di. Yai Prabu Anglingtar, wanci wis tengah lati. Jeneng kita wis yoga. Nampa wedharing aji Malawa bumi. Ya aji kini Yai Prabu. Jeneng kita saguh.
yen saguh sarya ing papan kene ulun wiwiti mecang marang jeneng kita Kados kados. marang kabeh siswana ing Sabto Prato ngulang-ulangi rasa hormat jroning ulun bakal medharke Aji Malowo binarung marang swaraning bangsa Sabto Pratala ladrang slamet Rahayu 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 sedayanipun Om Paduka Gusti ingkang nyipta jagat Paduka Gusti ingkang maha mirah Paduka Gusti ingkang maha agung inggih Paduka Gusti ingkang maha suci Puji kalilanon ulun minangka lantaran saking kersa Paduka Gusti kang nyipta jagat amedhar Aji Malowo bumi yo Aji Gineng kang tumanduk Sang Maha Prabu Angling Darma wong awit nang astungkara sidhap marang sira Yai Prabu Angling Darma jroning jeneng kita nampa Aji Malowo sing teges jeneng kita bisa hanampa
Wikras Mahastanaya Pramudipa Anaya Wikrama Sanca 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 ngawi namas tuyang sukmono ngati luwih Yai Prabu Angling Darma tumanduk ing aji mawa bumi siroga kena dayaning bumi Tirta Dahana Saha Maruta Surya Candra Kartika Swasana kuwi minangka dayaning urip kita anggregem aji malawa bumi Yai Prabu Angling Darma Kangmas Pikulun Nagaraja. Rene iki jeneng kita nampa aji malawa bumi aji gineng jeneng kita kumrungu marang swara Yai Prabu kadangipun Kakang Marang jenengan Kangmas Pikulun Nagaraja. Sasampunipun kula menika nampi bebungan. Nggih aji gineng nih kula kepi swantenipun jago kuwi. krungu swaraning jago krulu njur karepe jago sing padha kluruk kepiye Yai Prabu Kangmas adat kepiani menika ngadilakake bilih sedaya menika maring pangertosan dumateng sesama bilih sampun wancinipun ratri pramila sedaya menika kula saged mangertosi nggih aji gineng menika jeneng kita krungu swaraning jago sing padha kluruk mratelake padha paring ngerti marang kabeh apa wae klebu menungsa sing ana glaring jagat raya yen wis ngancik wanci lagat raina mengkono Yai Prabu Angling Darma kados bukan yen ngono sinesenan jagat saisine Yai Prabu Angling Darma wenang gaduh aji malawa bumi Yai Prabu Kangmas Pikulun wanti-wanti ulun aja pisan-pisan jeneng kita medharake aji malawa bumi ya aji gineng marang sapa wae pawongan nadyanto kuwi garwa putra kemono walaipun menapa lamun sira medharake aji gineng marang peranganing titah ing Arcapada jeneng kita bakal nampa siku dendaning Jawata nilak kehidupan nuwun dumateng panjenengan Kangmas Pikulun Nagaraja saku iki Yai Prabu kula sagah nampi sedaya yen jeneng kita saguh ngregem wawalring aji malawa bumi teteping pangesti sun kekudang Yai Prabu Angling Darma sing iso memahyu rahayuning jiwa memahyu rahayuning keluarga memahyu rahayuning sasama pungkasane memahyu rahayu
rahayuning jagat opo wae Yai Prabu. Yai Prabu Angling Darma Kang Mas Pur. ing pangesti lakon Yai Prabu Angling Darma nampa aji gineng ya aji malawa bumi. Muga nuwaki karahayoning marang saking titahing Gusti keng ana jagat apa wae. Rahayu, rahayu, rahayu.